Duit apa, Mas? Walah iki to, Ji. Duit aku bakulan. Jaman saiki kudu ubet, Lek, Ji. Alhamdulillah dagangane laris. Bakulan apa, Mas? Bakulan minuman dingin sing non alkohol, Lek, Ji. Lah, ngono kuwi yane wis mulih ki wis oleh badhe pira? Ya lumayan, Lek, Ji. Wong kolan kowe 3.000, tak dol 5.000, karek ngepengno badine 2.000 ping pira. Hasil iki nggih, Lek, Ji. Nek bakulan minuman dingin ki sampean berarti ngendongi kulkas ngono kae ya, Mas? Yo ora ngendongi kulkas kok, Ji. Kan ana alate kae. Nah, ning alate iki pinggire tak kei es batu. Dadi gak kudu ngendongi kulkas. Sampean adol minuman dingin ngono kuwi sak botole, Mas? Yo iya to, Lek, Ji. Klelu kuwi, Mas. Kudune gak ngono. Berarti strategi marketing sampean ki kurang pinter. Kurang pinter piye to, Lek, Ji? Maksudmu ki piye? Ngene lho, Mas. Sok nek bakulan sampean nggo plastik teko omah. Dadi nek wong tuku dipindah ning plastik. Lah, botole engko kek naku. Sampean kuwi iso untung 2 kali. Apa ya enek to, Lek, Ji? Lek, Ji wong bakulan minum mosok disokno ning plastik. Padakne bakulan es marimas ya iki. Wi ilmu balu, Mas. Teknik marketplace. Lah, wong kan nek bar ngombe botole jelas digua. Lah nek digua tempat sampah, pada tempatnya gak masalah. Lah nek digua nang kali iso ndadekne banjir. Sampean melu dosa. Mosok yo ngono ya, Lek, Ji? Iya to, Mas. Ya wis, Lek, Ji, jajal, sesuk tak jajal e. Lah pikir ning ndi? Aku arep delok Madi, Mas. Wis ana 2 minggu ki lho, wong iki lolo gak walas-walas. Walah, ya wis, Ji. Aku yo ndang arep nek perlu e. Mas. Sok ben tak yo rono aku. Ya. Ya wis, Oke. Ji. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Kingkir lali rong tak etung hebate apa rugi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30. Nek aku kolaan 30. Kudune kan luwih to. 0 4 6 7 8 9 10 20 30. Lah nek iki jelas rugi aku jikan. 5 ping 10. Kudune kan 50. Lah sing 20 ning ndi? Jelas dihapusi bonjol iki. Yo ya Allah, berita kok. Neng dindinggon kok sine wong mati ya. Akeh bar ndelok TV yo ngono sine wong mati. Iki yo ngono. TikTok iki yo ngono, isine kon wong mati wae. Wong gering 3 dina mati.
Ki yo ngono, status innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong mati meneh. Acebuk yo mati. Lah aku ki yo kering. Kok tambah ndredeg awakku iki ta ngene iki. Ndelok ngono wis marin ndredeg ta. Pikir aku was-was. Wong awakku dhewe ki urung mari. Pikirane gak karo-karoan nang ndelok berita wong mati ya. Piye donya iki? Ora ning donya tok anjene, pacebuk ning apa-apa wis wong mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye, Mbah? Awake wis kloso rodok menak. Urung lek Ji. Awake iki panggang greges e. Padahal aku suntik ku ya wis ning bokong lho. Oh, alah. Gak ning gulu pisan, engko ben iso bocor halus. Ning gulu. Rane moto pisan ngono. Eneng-eneng ae. Suntik iki gak jaminan lho, Mbak. Sementing ki obate. Apa ya kuwi lek Ji ya? Aku ki bener suntik. Tapi obatnya ora tak ombe. Arep mangan aku alas-alasen lho. Lah, nek gak mangan ki palane ning ndi? Mati. Lah iya kuwi. Mulakno nek mangan ki kudune dipeksa. Iki wis tak peksa lek Ji. Sego wis tak tumpangne sendok. Tetapi ning cangkem ku lho pahit. Enak lah enak yo kudu dipeksa, Mbah. Petenge kudu diopeni. Dikek titipan raga ki kudu dilawat. Oke. Ki lho. Tak gawakno gedang. Aku kan ngerti, nek iki ngombe obat nggo banyu gak iso. Ya beneran lho Ji, matur suwun ya. Wis, ndak lono. Awake dadi go istirahat. Obate diombe. Ndak leren. Ya. Mbah, aku tak jak pamit pisan ya. Oh iya lek Ji, aku matur suwun ya. Hati-hati. Wong ki nek niate tulus mesti oleh ijol. Bangetan. Tenono entang-entang sagalan. Hei, Jol. Balekno duitku. Kowe iki karo koncone kok tega meno ngapusi. Balekno duite. Duit apa to, Mbes? Duit, Jol. Kowe gerah sakmono masa ora njowo duit. Lah iya duit apa? Duit batimu bakulan lho, Jol. Balekno modalku wae. Batine pek-peken rapopo aku. Mulakne nek bakulan ki aja emosi. Bersaing secara sehat, aja jujur-jujuran nego ngono kuwi. Iya ya, bener kowe. Aku ora nggo dhuwit belas, Bes. Jelas ngapusi aku we. Bakulan barang entek kok muni ra nggo dhuwit ki lho. Wis jelas arep mbedhoki aku nah we. Ngene lho, tak jelasne. Wis to rasa mbok jelasno. Aku ki mau butuh duitku, ora butuh penjelasanmu. Dan gorene tak wangi ngitung batimu. Utek nek isine kok duit tok yo ngono kuwi. Bakulan sing dipikir untung tok. Jangankan untung, modalku ya amblas, Bes. Maksudmu amblas ki piye, Jol? Dan gorene kok duite, aku ki arep kolakane, Jol. Aku ki ra nggo duit belas, Bes. Barangku digawa satpe pol-pol. Digawa sapa, Jol? Digawa satpe pol-pol. Tak rasa perlu pengen aja.